Aduh, aduh Tun. Ayo. Unggu iki mangawak kakek yang Ya saya ngantek. Masak aku. kurungan telo. Aduh. Ngarep bocor mikiran duit saya ayo. Ya Bisa sing kenceng ojo ngaku malah botek. tadi ya jatuh Tun. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Piye sama gimana? Botek kakak aku ya iso to. Aduh, aku selesai gitu. Apa tak mau kelai ya Tun? Wes oke lah ya. Paling ya ora dosa wong mriyang kok ya. Jangan sing kenceng loh. Coba tak kakak aku yuk ketekek. Saya kok Tun. Gendong malah tek-tek tenanan ngene. Ayo. Ojo, saya.